Yo. Punika to warnanira sang Widyawati ya sang Manudya. Manudya tama kang asale saka putri Candra Maya. Yoga Jo Persa. Yo. Hoy. Yo. Hoy. Yo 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 yo. Putri Chandra Maya. Hoy. Hoy. Mahe. Sos. Yo. Na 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 na. Na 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 na. Yo. Maho. Sos. Mahe. Hoy.
bakso kuah yo. Ledro ngaso. Bakso kuah po sate. Oh ya. Oi. Oi. Marhaban ya Ramadan Mas Yo yo yo. Yang tidak kuasa di akhirat mendapat siksa. Sugeng bersani yo koco pruso. Mosok kuat ngenteni. Kuat. Oke. Aku kok. Makasih. Hei.
Cynthia Jati Gendrem. Yuk.
seiring swaraning gongso solawat membuat katur pemantar kadang-kadang panjalu perkusi
Anjir sebasa pun kebareng hangayai karya konco-konco bapak engko sepisan saking konco-konco ya kaca prusa. Kabis tinggal manutya manutya bapak engko sepisan saking Putri Candramaya. Bagi tingkatan bergama tingkatan kenjo pamanggugati Bapak Sutikno telah Ibu Masyanti Kotrah Kula Wangsa derek bingah awit ugi sampun sasi nampurna galaksanan ngitanaken tapi ngistamaken Kang Putra Kang Sesilih Bagus Muhammad Danis Arpano ingkang sampun kalaksanan pun kitanaken ing samangke donga pangestu pamuji mugi saged dados putra ingkang soleh dados putra ingkang pinter migunani tumrap yang sepuh nusa bangsa nagari tuwin agami amin Allahumma amin. Iki kepareng ngaturaken sembah sewu nuwun sugeng dalu pamriksa budaya dalu punika kepareng ing sakmangke sugeng amirsani kadang-kadang saking Yoga Jabrusa sowan saking bumi gangsalan lindur ngiri supo nyawiji ing sakmangke mundi dawuh pamengku gati suka parisuka suka sukaning manah mugi ing sakmangke saged katampi panglipuring penggalih. Nduk, Feni. Nggih, sugeng dalu Mas Safi. Sugeng dalu ugi. Nggih.
Iya. Alhamdulillah i kanca-kanca Yoga Jogloso saged sowan wonten ing Pule Kulon. Pule Kulon. Sidoarjo Tepus Gunung Kidul. Kidul. Ugi mboten kata lumben sembah sewu nuwun katur kunjuk para pamriksa budaya dalu punika alhamdulillah kathah sangat luar biasa. Kathah sangat Mas. Nggih. Dugi mergi mriko. Semanut. Nggih juga teman-teman live streaming malam hari ini. Iya, ada banyak Iki YouTuber. Banyak banget iki sing tak tompo sementara. Sementara. Ono Viola Official, ada Mahisa Dharma, SGT Channel, ada WNC Studio, Dugal Official Gunung Kidul. Ada Heri Pule Foto. Nggih, sembah nuwun. Mungkin nanti kalau ada lagi boleh kirim info ke teman-teman di sini. Pun sunggoto kanthi lelagon yang jumbuh kalian swasana. Nggih, Reni kanca-kanca pradangga wiyaga saking Yoga Jogloso. Ugi makarya Pams Production, ada Basika Professional Audio, Anung Lighting juga ada apa meneh? Apa meneh? Entek ya wis. Tak kira isih ana meneh. Sumangga kanca-kanca pun sunggoto kanthi lelagon kang jumbuh kalian swasana para-para ingkang sampun kepareng rawuh ing samangke mobile saged suka parisuka sarengan pun pinanggani iki mau ya ana dawuh kaya dipinanggani Dik Peni aja nganti lali. Aja lali-lali. Ana sasmita pamundutan lelagon. Ya, saka apa iki? Tito S Degan. Oh. Tito S Degan. Mbak Ven kok Mbak Ven. Mbak Ven request. Ya kan kasunyatan berjuang. Kasunyatan. Nggih. Bersatu. Masuk bersatu ya ora iso. Enggak bisa bersatu ya berdua. Teneh diurus nek bersatu ki engko. Nggih. Oh nggih, sendika dawuh. Nggih, siap. Lho, enten apa? Dadalah metu tenan. Aku mau wis batin lho. Apa to? Es. Oh, aku Kok tumben ya ora enek-enek. Bondan sithik tekan kene. Sidokan. Ya ora apa-apa jenenge usaha kok ya, Dik. Ya. Dongake muga-muga laris. Amin. Para-para iki ingkang ngayahi karya iki apa jenenge UMKM. Heeh. Muga-muga dalu punika iso kelarisan. Amin. Rata kabeh berkah sedayanipun. Nggih. Mau ya. Nanti mana gambar barang mau. Aku. Oh di mana? Oh di pojokan itu. Di pojokan. Ya. Alah, kudu ning go pasangan terus jejer ning pojokan. Terus mojok. Alah. Ayo, Mei. Ada Mas Hafiz. Dia jadi kedut. Ayo
sama ya. Gini aja nih gendrung. Tinggi gitu. So, so, oh, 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 oh. Indai kembang mawar sing lagi mekar. Angan aku tengahke sunas sedo kangen tetese embun koyo aku sing tansah kangen sliramu. Sepine tanpa sliramu, sepine tanpa awakmu, rasane urip musto tanpa kita. Yen sliramu no sandingku, yen sliramu no cecerku, impen sing indah-indah wis mesti teko. Aku pinuji susah kowe sing likur. Aku bisa mesemani yen aku mati kowe ngimbangi kowe aja rangkul punya serbi siji. Sandingku impen sing indah-indah wis mesti teko. Terima kasih. Ya, dikasih tanpa seliramu. Oh, tanpa Ya, seliramu. aku nggak bisa kalau tidak sama kamu, Mas Agus. Masa? Ya nanya guriki kok ya ono liyane. Lek ono liyane wis gak Ora apa-apa. sang ngono kuwi to, ono ra ono tetep kowe. Oh iya. Oh iya Mas, ini juga para penonton dimohon untuk duduk biar yang belakang bisa itu apa melihat depan. Bisa menyaksikan. Ya, bisa menyaksikan Oh. jadilan. Boten kok ateges ngirangi pakurmatan saestu, Bapak Ibu para rawuh sedayanipun ing mbok pilih, boten kok ateges ngirangi pakurmatan kasuwun lenggah kemawon ing samangke supados ingkang bingking ugi saged meresani. Ora Oh, bangane entak. bodan ke oko aku iki kon kuwi ngertipke penonton. Nyambi ya Dan ya. Nyambi. Muga-muga nyampluk kampil. Wah, Oh, tenang, tenang. Semono wae nyampluk kampil lho. Untungnya ra dhuwur sithik neh. Wonge. Ora kecer kampile ya. Nggih, makarya lelagon panglipur mugi saged katampi panglipuring penggalih. Nggih Mas Aki. Ugi kala wau panyuwunan saking pamengkugati. Oh iya. Sasmita kang pun tampi ngersakaken saping gunung. Saping gunung. Iya, dipinangkani kapan manut kanca-kanca nderek kanca-kanca Nggih, wiyaga. nderek. Arep dipinangkani sing dhisik kena kasunyatan wau ya Kasunyatan wonten. sik apa saping gunung sik manut. Apa arep liyane sik ya nderek. Pokoke sing penting kudu dipinangkani. Garapane kanca-kanca digarap sing kepiye. Nah. Oh manut karo urutane. Ya, Siap. Sembah nuwun. Ing samangke pun pinanggani kasunyatan ugi salajengipun wonten saping gunung. Saping gunung. Siap. Kanca-kanca pradangga wiyaga sumangga keparing ngayahi karya. Nyawiji kanca-kanca ugi Widyawati di Penny Puspita ugi samangke boten kata lumpen ngaturaken sembahanipun siken dalu. Para-para seniman seniwati ingkang dalu punika ugi sampun kepareng rawuh boten kateges ngirangi pakurmatan boten saged pun sebat setunggal moko sawiji winates pangertosan kawula ing bab ing samangke namung saged kasuwun berkahipun kanca-kanca yoga jebrusa mugi tansah cinaket rahayu kawrucingan kaberkahan saking Gusti panglipur katamping panglipuring penggalih sembah sewu nuwun manut kanca-kanca garapane sing kaya ngopo pun pinanggani kasunyatan tadi requestnya untuk Vito S. Degan. Iya, Vito S. Degan.
Kok ora gaweke tegan ya, Mas? Ngepek dhewe dik dia iki. Tegane kambil kuning. Bejane. Gajing. Gajing ngono kae, kambil Ah, gajing. Oh, Bener iya. bener. Pokoke kepiye wae kahanane bakal tak lakoni dik. Iki wujud rasa tresnaku marang sliramu. Nanging aku tetep ra iso, Mas. Ngapuranen aku. Ora gampang nampa lelakon iki. Aku wis nyoba ikhlas nanging aku tak lakoni nampa kasuyatane tresno kowe sumanding Aku ora aku yen ninggalke sliramu. Nanging atiku wis dudu duweku. Gusti tansah ati durung lilo kowe nyanding wong liya apa iki kasengatan sing tak omong pepesane kembang karo kowe ngati lagi aku sing duweni Ini musik ada gen api. Gatot Puspito, aye. masuk ora gampang nompo wis nyoba ikhlas nanging aku tak lakoni nompo kasuyatane tresno kowe sumanding wong liya Aku rananku yen ninggalke sliramu. Nanging atiku wis dudu duweku. Gusti tansah Sing duweni
kasunyatan sampun pun pinanggani kala wau pamundutan saking Vito Estegan sembah nuwun mugi saged katampi panglipuring penggalih. Ayo. Mas Hafi, dalem. napas buatan. Mbak Gadot, enten pompo, Pak. Kompresor sisan. Yo ora tegel masa kompresor. Pompo tangan wae sing nek dihayati, nek kompresor nek dihayati, nek pompo tangan. Sos. Jeneng ngaturaken sugeng rawuh Pak Guru. Oh iya, Pak Guru ya. Nek iki Pak dosen ke Pak Guru. Pak Guru tenan. Wah, ditekani poro-poro ya. Poro-poro Dik. Ya, aku mau wis gawe story. Nganti kingko dipresani Pak Gadot tetep mati kutu ing aku. Ngono wis dadi screenshot dienggo story meneh lha yo kurang kepiye. Ning ya ora apa-apa sembah nuwun Pak Gadot. Matur nuwun sampun ditenggani. Pun tenggani ing sak mangke kasuwun berkahipun mbok bilih kersa paring gungan ing sak mangke sumangga berkahipun katur kunjuk kanca-kanca Yoga Jabrusa. Nggih, mbok menawa badhe paring sampir. Kowe ora. Ora wani aku nek kuwi mbok yakin. Lha ya patut-patute ngono lho Pak. Wah, tetep. Mudeng apa nek ngomong nonton tak sangoni saka omah nyoking ku nyawer aku. Ngono. Kuwi mana kata siling. Nggih, terus pundi kanca-kanca? Mbok beli wonten dawuh pun lajengaken panglipur menapa pun lorot rumiyin? Oh, lorot rumiyin, Mas. Sedika dawuh semoga pun lorot Oh ya. Nggih, sembah sewu nuwun. Kepareng pun lajengaken panglipur kanca-kanca saking Yoga Jabrusa
Pratangga wiyaga ugi sepisan maling ngaturaken sembah sewu nuwun ugi katur kunjo ingkang ngayai karya kadang-kadang tim keamanan ugi Karang Taruna ugi sembah sewu nuwun awit sedaya pambiyantunipun panjenenganipun dumateng pamenggugati ing samangke pamenggugati boten saged paring piwales menapa kemawon mugi saged andadosaken amal kaisanan katur kunjuk para ingkang sampun kersa paring pambiyantu ugi paring donga pangestu kepareng panglipur kala wau panyuwunan berkah saking pamenggugati caping gunung pun pinanggani sak menika kanca-kanca mbok pinge Pak Garot kersa nyawiji lho Oh, Pak Gatot aja jenggleng. kok disong Dangdunggang. aku anggere model ngono kok disonggo barang ae kepiye tene ning apa ya Ora gampang nyonggo. nampa ora gampang nyonggo lho lila Ing kose. nek kuwi ketoke Mani piro ta juragane lekting? lah mulih lekting tinggal minggu mulih ranggo lekting Mas Anung nanti lagunya minta lilo Oh, iya. tim Anung lekting sembah nuwun Apa ya wis lilo tenan? kita urung pati oh aku di tengah-tengah keributan Aku suka keributan. aku di tengah-tengah keributan Ayo, Ini ya, Mei. yuk dipinanggani langsung sah udah mateni aku Nggih, ya. monggo aku lajeng kondur. Seneng aku nek ini iya oke baik aku dilike ya cah urutane aku sok kewolak-kewalik sih aku saben bengi Oh. nyawa kuna Memang sama aku ngene iki ora toh nyawa. Iki ngene iki Ditenggani karo Bapak Guru. koreksi. Sampun bumi Mas ngene iki lho. Karo dikoreksi lamun nenek leru sak cakepan tenan. Bahaya. Watu awing kaya kono kae ditenan. Yen wih ya guys. Titik. Yen memaceng masuk mengkaro senur kentak tungjer. Tamune banyu mili ya, Mas. Ora milih Dik, iki macet banyune Dik. Oh, banjir. Nek milih tenah kurda mulih meneh ki engko. Kembang bae weton gunung manut sak garap-garap mulah. Pokoknya kita bers bareng-bareng. Bahaya, toh nyawa bersama. Lah wong sing disinau wingi bangsane lagu Nirmala, kasunyatan bareng tibot saping gunung Modiar kowe. Mati. Ning ora apa-apa. Jenenge yoga-yogane wis kebal wirang tenan. Iya. Wis kebal wirang. Yoga wirang. Wong kene iki wajah iki kurang mangun-mangun kok. Kurang formalitas kok. Sembrono. Aku melu kok ora kepiye meneh wis kadung tekan kene kok ditambe. Nek mau mangkat yo gasik banget mau. Aku ki saking tertibku tenan, Dik. Aku ki perkewo karo Yuda ki. Ya engko sik sabar. Pacitan Sarbi
Bahagia kowe doan. Ya, matur nuwun. Heeh, ketuane guyang-guyu. Guyang-guyu. Heeh, nek pas buah. Demen lah. Nyorot raiku lho, sembrono. Panas udan aling-aling. Udan panas. Sapeng gunung. Nadyan wadon sarta inumane banyu sak bawa adus keringet lagi iki. Dudu apa mosok dudu sabun. Sampai gunung kok dudu sabun iki. Ya, alon lagune digarap kanca-kanca natane ya kepenak. Lah iya. Alhamdulillah, mugi saged katampi panglipuring penggalih pamengku gati. Bisa mangkih nadyan to ya digarap sak kamat-kamat kanca-kanca pokoke kek ana request langsung dipinangani. Bres. Pokoke aku tetep percaya karo Pak Dosen. Mas Bobi Saputra nek jare Jarot. Alexander Kiano. Syukur bisa nyaman bisa tapi leco ini ora ilang gone pojo loro
gunung. Sembah nuwun, garapane ya gumyak. Gumyak ya bres-bres ki mau sing marake gumyak. Pokoke seneng aku anggere rampunge cepet niki. Wah, tenan jam 10 bubar ki, Nggo. Nek urung piye? Kowe rak dhisik. Aku mangkat dhisik, mulai dhisik muan kena ya anak. Pak Gadot dos pundi kersa paring gungan. Oh, jenengan Dewan Juri. Setika dawuh. Setika dawuh. Kalau aku sih yes, enggak tahu Pak Gadot. Kalau kalau aku sih yes. Kamu kek malam hari ini. Kamu. Ora apa-apa. Pak Gadot ki saiki madeg. Apa? Dewan Juri. Apa iya? Apa iki jadilan idol? Mbah, oh idol apa to? Idol kuwi sing nyikat kae. Odol. Wah, jen. Sembrono. Sembah nuwun. Kala wau caping gunung pamundutan tapi panyuwunan saking Pamengkugati. Sembah sewu nuwun ing sak mangke nyinarengi berkah pangestu pamuji katur kunjuk Kang Putra ingkang sampun kakitanaken di Feni. Pinten Mas Muhammad Danis Arvano. Sembah nuwun. Ingkang pundi putanipun? Ya, adiknya yang mana? Sampun. Oh, delek. Lah iya. Wah, kuwi to malu-malu Mas Afi. Ora malu, Dik. Turu. Apa urung garing to, Dik? Ora ngadeg. Kowe wis model saiki iki tenan. 2 jam kowe mari. Oh iya ta? Kuwi sing model laser ngono ki ta. Modelnya dikapak-kapakno. Modelnya dikapak-kapakno mau kok ya nggih. Muga-muga didongake dadi putra, dadi bocah sing pinter, dadi bocah sing soleh. Mikul dhuwur, mendem jero, asmane tiyang sepuh. Apa kang dadi gegayuhan, apa kang dadi cita-citane bisa kasembatan ya, Dik. Amin. Nggih. Ugi berkah ki Mbah Kakung Mbah Putri. Bapak Suratman, telah Ibu Wasirah sembah sewu nuwun ing sak mangke kasuwun berkahipun katur kunjuk Kang Bayah. Nggih. Saged tondayani sedaya lampah pasinaon dados bocah kang pinter. Nggih, amin. Dik Feni matur nuwun. Oh, nggih sami-sami. Mangkat sekolah disangoni. Ngono mau lagune dongeng. Wis telat. Wiwit aku isih bayi. Sik. Iya. Kok dadi beda ta, Cah? Sepule kurnana terangane iki. Ono iku patute mau kudune mau. Beksone ngono kuwi. Ya, oke baik.
rasa tresno sun kondo saiki bos Sugatra. Kasetyan Jati sembah nuwun digarap kanca-kanca Pradana Wiyaka saking Yoga Jabrusa. Wis ana genre anyar iki mau. Manuk. Tet tet tet. Aku dewemen ngono-ngono kuwi. Mas Yoga, Mas Yusuf, Mas Rahmati. Masalah. Masalah liyane masalah. Mas Ferry kang dadi saksi. Iya. Fer, mau izin dong? Wis izin. Oh, aman. Ada. Pelaksane wis digelar Mas Afi. Tandanya Bubar. Lisa Blackpink dodol keripik. Tarik. Hoi. Iya Pak dosen. Sabut lagi Mas. Senengku. Senengku nek. Anggere wilah iso digonta-ganti. Arepku tak kon jejer wae ngisor dhuwur wilah. Lek danu sesuk ditambahi sing dawa men iso jejer dadak nyopot. Ya ora apa-apa. Kanca-kanca pun pinanggani minangka srana ing samangke kadang-kadang saking Putri Sambramaya kepareng pinanggah. Sumangga. Oi. Biyo kakekku. Yo kocok-kocok. Iki bocah. Putri Sambramaya.
Nyeprot. Ayo Max, kok saya dikemuli. Yo. Ayo meneh Mas. Yuda. Yo. Oi. Sak lagu Mas Afi. Wah, aku tiwas niku anteng tenanan. Kerja lagi, kita kerja lagi. Matur nuwun Mas Yuda. Ngopo marah-marah matur nuwun. Lah aku ki wonge baik hati kok tenan, tak matur nuwun. Iki kerja nyata. Biasa. Ngono kuwi kancaku seneng banget lho. Apa ya? Rasakno ngono kuwi le. Wis mesam-mesem. Ning anu sesuk pongko biasane ngono kuwi. Iya engko be, tak paten dataku tak pateni kok dataku. Blokiran wae nomere. Rasakno le ya kaya ngono kuwi nek dadi MC utama ki ngono kuwi rasane. Sembah nuwun. Nggih. Sasmita kang pun tampi ing samangke sinambi hang rantos Bapak engko kaping kalih gantos bisana sakmenika kepareng pun pinangkan lagon maneh. Emang apa Mas? Wis manut. Pak Garut, lagunya mana Pak Garut? Lagunya apa Pak Garut? Kesayangan. Cocok. Apa ngrungokke Yuda to ki mau? Kok iso pas lho. Pas lho. Edian. Moga Pak. Insting yang sangat kuat. Moga Pak. Jangan masuk iki. Kang Mas Gatot. Rawani aku. Kesayangan. Pak Gatot katuran paling goyang semonggo. Dikasih kesayangan Mas Afi. Iya sih, Ben. Asoy.
Dapat Puspita. Sinyale kuat kok, Dik. Sinyale kuat. Woi. Iyo, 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 Tresna DMTW aku orang balesi opo sirang wis mari janji suci kurang mes ning atiku mire rasane apa wis ana gentine mongko aku isih sayang tresnaku ora bakal ilang kaya dene aku kan saka tresnamu masraki ping pangeran yen Barangnya dibuka ya. Iki mau anek berita apa gek siarno wong meneng. Lali kok ya aku ki. Nggih, mohon izin Bapak Ibu. Menika telah ditemukan satu buah kunci sepeda motor dengan merek Honda. Mohon izin nanti Bapak Ibu yang merasa kehilangan sumangga nanti bisa menghubungi teman-teman yang ada di dalam kalangan. Ya. Kunci iki modern, Dik. Modern. Remote rata terus ndak kleru. Lah iya, perawan ning ngono mau. Nggih. Pun pinangkani sumangga kanca-kanca pun lorot malih. Ya. Aja kur mboko sitok ya, mboko 5, mboko ngono. Siap sendika dawuh. Manut dawuh saking kadang-kadang tapi saking para bapa derek ingkang pun lorot ingkang pundi derek dawuhipun. Ya Mbak Excel mau ditarik. Biasa kayak hilang konsentrasi nih. Hilang.
Kayak rambut paro manis aku. Aku kelingan rambut kumbian. Apa ngono kuwi? Elo ae nek mu ijo. Oh iya ding. Aku nyilih kono kok naune pink. Nek Pak Gatot di ngono kuwi apik iki. Ses. Nah, tetep ses. Sesuk tak lino anggere makler ngono sangu blecing aku. Wes pilok. Aja pilok topen kebangetan kok ya. Aja Iki nek pilok. ses pilok. Pastel. Krayon. Aku sih yes. Aduh mas aku sing ngeluput. Apa Dik? Macam bicara berangkat terpupuk. Dengan Ya rasa kas nangis. aku semaput. Hampir ojo nangis. Cuk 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 cuk. Ayo Mas Bobi, cepat ke Subi. Tap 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 tap. Waktu Anda tinggal 5 menit. 5 4 3 2 1 Meledak. Say. Oke, remedi. Ora apa-apa Dik, ya muga-muga hasil remedi luwih apik bangane sing mau yo. Lah iya, mau salah kaprah. Kok gak ndak lumayan luput.
Erek Mariura masuk angin. Erek Mariura. Erek mulai huruf. Bisa meneh Mas, ayo Mas. Tes, yoi. Kunci mana? Yuk. Yoi.